mendung. Resik tadi mbak latare. Gelap langite, oke. Ono wis toto-toto arepe udan lho. Lho. Iki jemurane tak geret ini. Oke. Langite wis toto-toto arepe udan. Tapi anginnya jek semilir. Iki geret diupne. Diupne tok ae. Jagate peteng. Tapi mataharinya jek lho, mentor-mentor. Nek randan ditarik wayah banyune nyeblok. Iki sepane si Popo iki. Sepane suwek esan. Iki latare mung tas tak umbah telek manuke ilang wis resik iki. Nek banyune nyeblok garek ngeret. Banyune nyeblok garek ngeret gawe wis toto-toto mendunge peteng. Iki sampai iki. Oke, yo. Oke.